kita simak carita Kidang Kencana kanthi Pramekti. Kidang Kencana. Nalika ngenteni tekaning Rama lan Laksmana, Sinta weruh wong wadon tuwa. Wong wadon tuwa iku ngerti yen Dewi Sinta dhewekan. Mula dheweke ngarih-arih supaya menehi kembang kang sinumping ing rikmane. Pungkasaning Dewi Sinta ternyuh penggalihe banjur mlaku nyedhaki. Dumadakan wong wadon iku ora bisa mlebu ing bunderan sing digawe Laksmana. Oh putri, kula sumerep wonten sekar ingkang sinumping ing rikma panjenengan. Punapa kula pareng methik setunggal sekar mladi menika? Panjaluke wong wadon iku. Iya mbok, iki tak wenehi kembang matine. Pocape Dewi Sinta karo menehake kembang ngatungake tangane. Saknalika karo nampani kembang iku, wong wadon iku nggeret tanganing Dewi Sinta metu saka bunderan. Dewi Sinta njerit, Hei, kowe sapa wani-wanine nggeret lan ngruda peksa aku? panjeriting Dewi Sinta karo bangga saka cekelane wong iku. Jebul wong wadon tuwa iku malihane Rahwana, raja ing Alengka. Hahaha, aku Rahwana, raja ing Alengka, sing wiwit biyen kepingin garwa sliramu. Wangsulane Rahwana karo cekakaan guyu. Dewi Sinta banjur digawa mabur dening Rahwana menyang Alengka. Senajan ing sak dalan-dalan Sinta tansah jerit-jerit njaluk diuculake. Ing tengahing dalan Rahwana ditobruk manuk Garuda. Tubrukane gawe Sinta meh tiba. Kanthi trengginas manuk iku nyandak awake Dewi Sinta. Putri, nami kula Jatayu. Kula mireng panjeriting panjenengan saking katabihan. Mila kula lajeng mriki. Ature manuk iku. Oh, Jatayu, matur nuwun banget dening kowe wis nulungi aku. Kandhane Sinta. Jatayu nandhang tatu tiba ngalumpruk ing lemah amarga kena pusakaning Rahwana. Sadurunge tumekaning pati, Jatayu ninggal weling marang Sinta supaya mbedul wulune siji. Putri, panjenengan kula aturi njabut wulu kula setunggal. Benjing badhe migunani tumrap panjenengan. Panjaluke Jatayu. Sinta banjur nuruti ature Jatayu. Sinta banjur njabut wuluning sakler saka awake Jatayu. Nanging ora suwe sakwise Sinta njabut wulune mau, Rahwana nyamber awake Sinta. Sinta digendhong maneh lan digawa lunga menyang Alengka. Nalika Jatayu sesambat kelaran, Raden Rama lan Laksmana teka nyedhaki. Jatayu banjur nyeritakake kedadian kang mentas dialami. Rampung carita, Jatayu tumekaning pati.